Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim wa majid ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillahi wa ala alihi wa sahbih. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Punden para rawuh sepuh, pini sepuh, aji sepuh engkang kinurmatan, hadirin wal hadirat, wabil khusus para alim ulama, para kiai engkang boten saged kula sebat setunggal pokok setunggal, wabil khusus Romo Yai Fauzan Al-Ghazali lan sedaya keluarga ageng Bapak Marsahid lan Ibu Insri Atun lan sedaya keluarga ageng Bapak Haji Ahmad Sukron lan wabil khusus kedua mempelai Mbak Sofi Puji Astiti lan Mas Munawar Said engkang mugi insyaallah dados keluarga sakinah mawaddah warahmah lan mugi insyaallah diparingi keturunan dzurriyah at-thayyibah minas solihin wa minas solihat amin Allahumma amin. Lan sedaya ingkang rawuhi tamu undangan ingkang kinurmatan ingkang gadah hajat wabil khusus hajate kepengin dang mantu utawi kepengin dang rabi mugi insyaallah diparingi jodoh soleh-solehah mugi insyaallah dengan menghadiri undangan manten utawi ijab resepsi pernikahan yang siang menikah mugi-mugi insyaallah termasuk daripada semua yang hadir mendoakan kedua mempelai mugi insyaallah nggih diamini para malaikat lan termasuk panjenengan angsal kemuliaan menika amin Allahumma amin. Niki mau kula mireng penawit jam 7 niku termasuk tamu rombongan nggih pun rawuh teng mriki nggih. Masyaallah. Niki mau idoh hasanah mulai jam 12. Berarti rampung boten sah dangu-dangu nggih. Kula nggih pun ngertos sing kipas-kipas mulai lemes nggih. Mugi insyaallah apa yang akan kita bahas nanti dan apa yang akan kita sampaikan termasuk saged dados bekal utawi sangu kedua mempelai. Niki nek pas acara ngeten niki sing dikepingini tamu undangan niku kapan piringane ndang metu. Nggih. Sing dikepingini manten kapan tamune ndang balik. Lah, mila niku sing paling penting niku tiang niku kudu mudeng sik. Kranten pernikahan niku termasuk daripada perintah syariat anjurane Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang paring pangantikan teng Al-Qur'anul Karim wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Niku anjuran nikah niku pun cetok. Gusti Allah Subhanahu wa taala niku sudah memberikan napa niku dawuh-dawuh di dalam Al-Qur'an mengenai engkang namine pernikahan niku termasuk anjurane syariat. Nikahkanlah orang-orang yang sendirian di antara kalian, orang-orang yang bujang di antara kalian.
niku janjine Gusti Allah teng ayat niku iya kunu fuqara nek kere yughnihimullah bakal disugihna Gusti Allah dengan jalan pernikahan niku mau. Mila subhanallah nek pun pernikahan niku anjurane syariat, sing penting niku kedua mempelai Mbak Sofi lan Mas Munawar niku kudu dados tiyang ingkang saged bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukure niku pripun? Syukur alhamdulillah. Digampangno Gusti Allah kok bisa sampai akhirnya melaksanakan pernikahan niku pun anjurane syariat, anjurane Gusti Allah lan anjurane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ingkang dibeto kalih Rama Yai Fauzan mau. Tanakahu takuru fa'ini ubahin bikumul umam yaumal kiamah. Nikahlah kalian dan dengan menikah kalian akan banyak. Fa'ini ubahin bikumul umam yaumal kiamah. Keranten kula niku bakal bangga no katae umat kula ngendikone Kanjeng Nabi mengke teng yaumil kiamah. Mila subhanallah pernikahan niku sing paling penting nomor setunggal niku kudu bersyukur sih. Mempelai pria bersyukur, mempelai wanita bersyukur. Napa niki? Kula singkat mawon. Niki inti-inti mawon, mungkin ngantos jam kalih lah boten napa-napa nggih. Boten kalih sinten. Niku mempelai pria niku kudu bersyukur dengan cara menjaga matanya atau menjaga pandangan. Pun kula yakin termasuk Mas Munawar niki hajate kepengin dang rabi niku pun saben dalu. Ya Allah, paring ono jodoh solehah, ayu, mutiah, Sofiah. Nggih, Sofiah niku manahe sing polos, sing resik Sofiah. Namine nggih Sofi. Masyaallah. Niku dongane mesti ngoten. Pun kepengin termasuk cita-cita kelanten kepengin ngelampahi sunahe Kanjeng Nabi. Lah subhanallah saking sunahe Kanjeng Nabi niku mau ingkang kepengin dilampahi. Niku mungkin saben rampung sholat sing liyane niku subhanallah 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 alhamdulillah Mas Munawar niku jodoh ayu Masya Allah solehah Sofiah dongone niku pun Masya Allah lah pun digampang no Gusti Allah lah niku wajib bersyukur. Kulo kemutan setunggal serius enten setunggal tiang niku marani tenggeriannya setunggal kiai rawo sowan teng mriko. Assalamualaikum Pak Yai, waalaikumsalam warahmatullahi. Enten napa jenengan teng mriki? Nggih, kula teng mriki ingkang pindah silaturahmi ingkang ngongko kalih kula gadah masalah. Masalah kula niku cukup besar sekali. Lho masalah napa niku? Masalah dengan istri saya. Wes jarine kiyaine sabar mawon. Ku jarine namine ngoten niku nggih ujian sedaya nggih ngalami. Mboten ngoten. Perubahan pada wajah istri saya. Niku wajahnya niku berubah-ubah. Loh. Maksudnya niku pripun? Ngeten biyen niku kula sakderenge meminang. Sakderenge pinangan. Niku subhanallah nek kangge kula, niku garwa kula niku wanita paling cantik satu bumi. Ora ana sing ngungkuli. Saestu sing paling ayu sak donya niku nggih garwa kula. Sehari sebelum menikah subhanallah tak delok-delok niku garwa kula nggih sing ayune padha nggih kathah nggih pun mulai napa subhanallah setelah sebulan pernikahan tak delok-delok sing luwih ayu saking garwa kula akeh. Lah terus sakniki lah sudah 2 tahun pernikahan tak delok-delok sing paling elek dhewe garwaku. Na'udzubillah min. Jarine kiyaine ora usah bingung. Ana sing luwih sangar. Napa niku Pak Yai? Niku teng wingking niku bocah-bocah santri niku ternak wedhus. Niku jenengan teni imawon kula napa nggih panjenengan beto jilbab mengke wedhus kula niku tak jilbabi mesti jenengan nggih ngomongi luwih ayu saka bojomu. Na'udzubillah minzalik. Lho, kok saged ngoten Pak Kiai? Nggih, keranten sing salah niku mripate jenengan. Sampun rabi kok panjenengan malah kepengin melihat yang lain-lain, melihat yang lain-lain tidak bersyukur dengan apa yang Anda miliki sing halal niku mau. Cocok, Bu? Cocok.
urusane ngono cocok. Bersyukur. Apa yang ada pada diri orang lain ada pada diri istri saya. Noten niku. Lah kok subhanallah terkadang niku nggih mboten enten telase nek mung gur delok sing liyane tok. Kuwi kok luweh ayu, sing kuwi kok luweh bodi. Kados panjenengan angsal piringan. Utawi angsal sop wis metu, sop wis metu. Nggih. Panjenengan angsal sop niku mau panjenengan delok termasuk jejere jenengan. Lah kok wortelnya luweh gedhe nggonmu yo. Niku panjenengan hanya melihat kepada kanan kiri panjenengan mboten bersyukur. Pun syukuri mawon alhamdulillah, alhamdulillah. Nek kurang nggih panjenengan mang dongake jejere jenengan ndang sare. Napa melih sepuh niku wis mboten tedah lumeh munyah niku alon-alon ngoten niku dongake Allahumma meremno ya Rob. Bersyukur mawon nek mboten bersyukur naudzubillah min dzalik. Keranten karma niku wonten, karma niku wonten. Seorang pria mengganggu wanita lain, ganggu bojone tanggane. Niku mungkin nggih noten, subhanallah ada orang laki atau bagaimana yang ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala untuk mengganggu istrinya. Niku nggih wonten. Kados lagune sinten to niku? Bocah-bocah sing lagi ngetop niku sledding tekel, ana. Ana. Aku ora nyangka kowe tega karo lho. Iki modele seneng pengaosan Akbar Om Sera niki daerah mriki niki kita delok-delok. Pon bicara tunggal Ustazah Via Valen. Nih. Buka titik. Lho. Niku napa subhanallah. Tiang niku kudu bersyukur termasuk mempelai wanita nggih nonton. Bersyukur sak niki daharane komplit segara nes ana sop ana kula moga ragi nyawang tok mau. Nggih. Monggo-monggo bib dahar sik. Iki biasane apal basan ajeng dahar pas wedalipun mau itu hasanah. Lah sito. Timbange lara ati tak nyawang ae tak apa-apa. Lah kudu bersyukur sak niki daharan komplit ana segara mas ana sop ana es ana komplit masyaallah. Nggih bersyukur alhamdulillah benjang. Mungkin nek diparingi garwane niku mungkin sate kambing dinten niki nggih meseme nggih lebar nikmat didelok niku sedep. Bar sate kambing diparingi go banteng orang nganggo banteng sambel tok. Nggih alhamdulillah tetep bersyukur niku ngoten. Mboten kok terus dados seorang istri kok mboten enten syukure babar blas. Nggih mboten enten telase termasuk yang niku jari ini zaman saat ini istri itu kalau sakit Habib dibawa ke puskesmas gak mari-mari. Puskesmas kono, rumah sakit juga gak baik-baik. Harus beripun niku corone gampang. Zaman saat ini nek garwamu tidak termasuk orang yang bersyukur. Nek loro, nek gerah ampun dibeto teng puskesmas, dibeto mawon teng toko emas. Mesti delok niku insya Allah betoto tapi dijak selfie foto rampung balik loro meneh. Bersyukur keranten tiang niku nek bersyukur alhamdulillah mensyukuri kondisinya saya sebagai orang laki, saya sebagai orang perempuan yang jadi istri jalankan tugasnya istrinya. Apa haknya suami harus dipelajari sama istri, apa haknya istri harus dipelajari sama suami, wajib dipenuhi. Oh, terkadang niku seorang suami yang tidak terima dengan kondisi istri isone mugur ngentekno detok. Aku sing nyambut damel panasan tempundi-pundi masyaallah. Garwa kula niku sik lho panjenengan berubah posisi panjenengan ada di istri panjenengan juga ndak bakal kuat. Istri panjenengan ada di posisi panjenengan juga ndak kuat pun mboten saged niku pun tugase dhewe-dhewe kok. Cara gampange niku lho pun mboten mungkin sing kakung niku saged nglahirke niku mboten mungkin. Niku pun cara gampangnya Gusti Allah niku pun badung niki tugasnya dewe-dewe niku pun dibadung. Lah kok terkadang enten tesih enten niku subhanallah tiang kakung niku nek ngonekno garwane naudzubillah min dzalik. Kasar ora enak seakan-akan sing paling kuat sing paling kok lho tiang kok sombonge kaya ngono. Niki nyuwun pangapunten sanget saestu kula angsal kalimat-kalimat niku nasihat singkat apik
tapi maknane jero. Kula niku angsal kalimat niku nggih. Rodi ndomblong sithik. Tapi niku maknane luar biasa. Kalimate niku nggih nyemet kula dhewe, ngampleng kula dhewe. Tak waca niku kalimate sak kuat-kuate wong lanang tetep brebes mili nek kejepit lerekan celana. Oh sing ngakak malah ibu-ibu iki piye ora mudeng kula. Sak kuat-kuate wong lanang tetep brebes mili nek kejepit lerekan celana. Niku subhanallah maksudnya napa maknane? Sak kuat-kuate menungso, sak hebat-hebate awake dhewe sing meh dibanggakno salate, lambok sedekahe, lambok hajine, tapi tetep menungso niku butuh rahmate Gusti Allah. Lah kepengin kedua mempelai niku turun rahmah, mawaddah, warahmah wa mawaddah niku mau kepengin sakinah niku mau tetep usaha saling pengertian antara satu dengan yang lainnya niku alhamdulillah disyukuri mawon. Ibu-ibu panjenengan sedaya nek kula tangleti jawab sing jujur. Iman kali Al-Qur'an mboten? Iman kali Al-Qur'an mboten? Iman. Iman. Saestu. Teng Al-Qur'an niku enten ayat fangkihu ma tabalakum minan nisa imatna wa thulatha. Iman kali Al-Qur'an. Full, imane tetep full nggih. Nikahilah wanita-wanita yang kau inginkan dua, tiga, atau dua, tiga, atau panjenengan ampun emosi sik. Ono sing kipase ono ngene. Bar ngene. Sabar sik, sabar. Setunggal niku nek disenengno bakal ngantos swargane Gusti Allah. Kulo kemutan biyen setunggal tiang niku tesih nem. Namine Munawar napa? Contohnipun Munawar. Nggih. Munawar Said. Mas Munawar Said niku rawuh marani zaman tapi niki zamane Mbah Abdul Hamid Pasuruan. Sowan tenggene Mbah Abdul Hamid, assalamualaikum Mbah Hamid. Waalaikumsalam. Niku meh antri kepanggih Mbah Hamid. Kowe antrine berkloter-kloter tamune Mbah Hamid, masyaallah. Mbah Hamid niku wali Allah. Lah niku Mas sinten mau? Munawar Said. Antri meh kepanggih kali Mbah Hamid Pasuruan niku ngentosi tamune Mbah Hamid ora entek-entek. Lah ngopo kok Mas Munawar Said niku antri teng mereka keranten kepengin tanglet babakan agama khususipun masalah poligami. Kepengin disetujui Mbah Hamid masalah poligami. Iki Mbak Sofi wis kemropok niki. Subhanallah, tamu niku kathah. Ngantos rampung berkloter-kloter panggih niku Mas Munawar Said niku mau. Rawuh marani Mbah Abdul Hamid. Dereng sempet matur babar blas. Dereng sempet ngomong babar blas. Niku Mbah Hamid sik entenono aku tak nguntapno tamu ono sing adoh tamune sakno. Tak enterno sik. Ya Allah, batine atine Mas Munawar Said iki mungkin ujiane wong meh poligami ngene iki. Iki mungkin bakal enak digenah-genah bakal disetujui malah digolekno santrine Mbah Hamid sisan ketok. Subhanallah, Mbah Hamid niku balik marani teng ruang tamu niku mau. Kalih beto plastik isine sabun. Niku Munawar Said niku dereng sepet matur babar blas. Langsung diparingke sabune niku. Nyo iki ngene wae, jenengan benjang balik mriki. Lho Mbah, kula kepengin matur. Wes boten sah matur napa-napa, benjang panjenengan balik teng mriki, tapi syaratnya siji, iki sabun digawe adus kudu entek. Oke Mbah, niku tresnane kali Mbah Abdul Hamid ora umum kok apa wae sing didhawuhke nggih sedika dawuh samekna wa atana. Ditampi niku sabun niku mau. Balik teng griya, mulai dalu niku langsung ajus. Nganggo sabun nih, sabun sing saking Mbah Abdul Hamid niku mau. Subhanallah, sak jam setengah ngantos katuen ora kelong sabune. Benjang atus melih saat derenge kepanggil kali Mbah Abdul Hamid rong jam ora kelong sabune ngantos katuken akhirnya diwadahi plastik melih balik tenggene Mbah Abdul Hamid. Mbah Abdul Hamid niku teng teras teng griyane ngoten santai niku Munawar Said niku rawuh utak-utuk jare Mbah Abdul Hamid piye sabun muntek apa ora.
Boten bah, orang tak tau orang. Oh si jiwa orang tak entek kok kepengen double. Alhamdulillah. Allahul kafi, Rabbunal kafi. Alhamdulillah. Cocok, cocok. Siji wae ora entek. Malah nek disenengno jenengan niliki fotone jenengan zaman biyen niku nikah, ditiliki ngoten niku, terus ngantos sakniki bandingno berat badane panjenengan. Oleh sing setunggal niku mau disenengno malah tambah ginak, gino. Cocok, cocok. Urusane ngono cocok, cocok. Oke, masyaallah. Niku dados sing paling penting niku dados siang niku bersyukur sih. Pun alhamdulillah diizinkan sama Allah Subhanahu wa taala, ditakdirkan sama Allah Subhanahu wa taala, tapi nggih ngoten, ayo mulai sakniki awake dhewe nyunto kepengin sakinah mawaddah wa aku kok pemahamannya berarti teng griya kudu enten Mbak Sakinah, Mbak Mawaddah karo Mbak Rohmah. Kudu. Niku sakinah mawaddah wa rahmah niku paket dari Allah Subhanahu wa taala yang akan diturunkan bagi kedua mempelai suami istri yang dimana mereka bisa saling menjalin hubungan niku mau kasih sayang niku mungkin sing ya sing gampang no niku Gusti Allah. Milo sing paling penting niku nomor setunggal niku mau sing ngongko kali, sing ngongko kali kekompakan suami istri dalam menjalankan tugasnya masing-masing saling mendukung kebaikan. Alhamdulillah sang istri yang mendukung suaminya untuk belajar ngaji tempundi ngaos tempundi ngaos tempundi, yang suami juga begitu mendukung kebaikan bagi istrinya. Keranten yang paling penting niku tak suruh niku maul. Kalau sudah diizinkan sama Allah Ta'ala niku menikah mungkin digampang no punya yang namanya keturunan, mau dua mau tiga mau laki mau perempuan sami mawon sedoyo. Niku tugase tiang sepahe tanggung jawabe. Bagaimana tanggung jawabnya orang tua niku mau? Bakal bimbing putra-putra nipun niku mau untuk mencapai ridhonya Allah Subhanahu wa taala niku nggih butuh proses. Kranten nyuwun pangapunten sanget bocah zaman sakniki niku. Terkadang tiang sepahe niku kalah mungkur kepengin bocah niku nangis kepengin dang meneng langsung diparingi HP. Anake njaluke HP, nyoh dikeki HP. Lho padahal anak niku mau nggih bakale termasuk niku celengane jenengan. Nek panjenengan niku mboten mudeng carane ngarahno anake panjenengan kudu teng pundi arahe. Anak niku sing didelok tiyang sepahe butuh untuk mengarahkan. Kranten anak niku ora mung gur diparingi nasihat tok. Tapi anak bocah niku mau kudu dituntun lan kudu dituntune niku butuh napa praktek tiyang sepahe. Ora mungkur perintah niku perintah mungkur ngaji tok. Mungkur perintah ngaji tok gampang, tapi kudu tiyang sepahe niku mau maringi contoh nek tiyang sepahe nggih tresno kalih Al-Qur'an. Lah terkadang niku sing dados alasan tiyang sepahe mboten saged maos Al-Qur'an. Niku janjane mboten dados alasan. Wong praktek kok. Sing penting niku didelok anake panjenengan sedaya nyepeng Al-Qur'an. Ora iso maca terus diapakno? Pentelengi tok. Qur'an niku dipentelengi niku pun angsal pahala. Timbang saben dalu panjenengan mentelengi Jodha Akbar. Niku dipentelengi tok niku Al-Qur'an niku mau. Nggih. Perintahe Rasulullah niku adibu auladakum ala salasi khisal. Pak Sofi niku termasuk jebolan pondok Al-Mu'ayyad. Masya Allah di bawah bimbingan Mbah Mu'id, Mbah Roza, kiai-kiai kita, gus-gus kita enten ya Gus Imawan, enten Gus Uji, komplit tuh kula ngertos utangga kula niku, atus keluarga dhewe Al-Mu'ayyad niku. Supados napa to sing bakal seneng niku tiyang sepahe. Tapi nek anak niku ora mudeng, putrane panjenengan niku mboten mudeng. Pripun carane kula niku bakti kalih tiyang sepah nek sabare tiyang sepah niku sedo niku bocah bakal kebingungan. Akhire mung gur ngertos tok diwaoske Yasin tapi mboten tau ndelok tiyang sepah niku kempal kalih para alim ulama, kempal kalih para kiai.
Akhirnya nek pun tiang sepai sedo, anake teng sareane pake karo mboke beto HP niki setan gepeng niki. Dibeto teng sareane, dikei power bank nek perlu aki sing gede sisan diputerno Yasin karo ngomong rungokno dhewe, Pak. Rungokno dhewe, Bu. Na'udzubillah min. Bahaya mboten iki. Bahaya. Mila niku ayo mulai saniki praktek sik. Kudu panjenengan sedaya niku harus mempraktekkan supaya mendidik generasi-generasi niku mau supados dados anak-anak ingkang soleh-solehah. Niku butuh praktek sik. Mboten saged maos Al-Qur'an, mboten napa-napa, tiyang sepah niku mboten saged maos Al-Qur'an mesti kepengin cita-cita anake pinter maca Qur'an. Tiyang sepahe gali kepengin anake dadi kiai. Niku tiyang sepah sing normal niku ngoten. Mboten enten kok tiyang sepahe niku pake niku dipenjara. Terus langsung bercita-cita, ya Allah Gusti sakniki kula teng mriki mugi-mugi mengke putra kula teng Nusa Kambangan. Ndak ono. Kurang saon niku tiyang sepahe. Niki lho, tiyang sepah niku kepengin anake niku saleh-salehah nggih kudu enten contoh. Contoh nggih saking tiyang sepahe, mboten saged maos Al-Qur'an, mboten napa-napa tapi kepengin anake pinter maca Qur'an. Nggih panjenengan tuntun anake. Carane panjenengan saben maghrib, saben dalu, panjenengan dalam kondisi megang air wudhu, kecuali panjenengan yang haid, mboten sah panjenengan, kecuali panjenengan yang dalam keadaan suci, begitu panjenengan pegang air wudhu, Qur'an iku diangkat, dimuliakan Qur'an iku, panjenengan lenggah, teng sekitaran sing putrone panjenengan iku diwariwi. Panjenengan lenggah, buka Qur'an. Iki ora iso maca babar blas padahal tiyang sepahe. Mboten napa-napa, dibuka Qur'ane. Dipentelengi Qur'ane. Karo etok-etok komat kamet sithik. Tapi zikir. La ilaha Muhammadur astaghfirullahal maten. Mau zikir alon-alon, alon-alon zikir alon-alon. Kok dikebet 2 menit, 3 menit panjenengan tutup. Sadaqallahul azim sing banter sadaqallahe. Nggih. Niku carane niku ngoten termasuk kunci niku. Mengke anake ndelok saben dinten pun mulai kebiasaan ndelok panjenengan ngoten, subhanallah anak zaman sakniki pinter bakale nuntut panjenengan. Tiang sepahe niku dituntut, Pak, Bu. Wong nek maca Quran sing banter, mulai dredeg ya Allah, ya Allah. Ampun pucet panjenengan. Ampun kok terus boten saged jawab. Jawab panjenengan ampun jawab sik iki kodhe sik. Rampun sedekah sik panjenengan. Sedekah lati mele, Dok, tak kadani. Nek tiyang sepahmu, pakmu utawi mbokmu jek maca Quran aja mbok pedot-pedot. Orang itu membaca Quran seakan-akan bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Ngono anak wis dom sik. Tak kandani yo. Nek panjenengan kepengin mireng suarane bapak karo ibu, kelas bapak karo ibu ki wis sepuh. Maca Quran kok tiyang sepuh kok macane Quran kok bengak-bengok. Kuwi sombong. Ha nek kelasmu ki kelas TPA. Kelas ajaran nek maca Quran ya kudu bengak. Aduh, anak langsung batin masyaallah, mbokku bunyai tenan. Pakku Pak Yai tenan. Padahal mboten apa? Niku contoh sik. Lah sing kula niku kadang gumun. Anak ini ku alhamdulillah sinau Al-Qur'an teng langgar musola masjid sae. Tapi sing kula niku kadang takjub gumun niku napa to? Anak ini ku mau lho TK SD jilbab komplit busana muslim beto tas ransel mboke sing goncengke niku nganggo rok cendhek. Niku masalah niku saestu. Ustaz isu-isu ya bingung. Lho ki sing anak ndi sing mbok sing ndi? Nek terus-terusan kaya ngono sing ustate tesih bujang. Wah, nek carane kaya ngene kowe bali oleh aku tak mulang mbokmu ae. Lah melo niku napa? Intinipun nasihat perkawinan atau nasihat yang namanya urusan pernikahan niku kedua mempelai suami istri yang pastinya kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kata tiang-tiang soleh niku pasti nggih ngalami ingkang namine masalah. Tapi masalah niku sing kados pripun? Panjenengan niku menghadapi masalah itu seperti apa? Yang membesar-besarkan niku nggih termasuk panjenengan sedoyo.
Masalah niku dadi enteng utawi dadi abot masalahe niku tergantung awake dhewe. Sikap kesabaran niku nggih kudu penting. Sing dados termasuk masalah berat zaman saniki nek tiyang sepah niku padu, anak dikatut-katutke. Boke nangis, terus ditangleti karo anake, "Ngopo Bu kok nangis? Ah, deloken pakmu atose ra umum." Mengke marani bapake ngopo to Pak kok mboten purun dahar mboten purun mbokmu cerewete ra umum. Ora rampung-rampung anak dikatut-katut. Anak disangkut pautkan permasalahan orang tuanya. Ngantos kula biyen enten setunggal. Ya termasuk niku tiyang sing kepengin poligami niku mau. Anake niku tesih alit TK. Dereng TK mungkin anake niku pinter. Rampung Jumatan, bibar Jumatan digandeng karo Pak E mulih niku, Pak E niku tanglet. Mau kemutan boten Pak Khotib mau sholat Jumat niku mau ngomongnya bab nopo, masalah nopo. Wano, Pak kula kemutan. Masalah nopo, bakti kepada orang tua, pinter. Kowe pancen pinter, anake bapak pinter. Lah terus tadi yang dibawakan hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemutan boten hadise niku masalah nopo. Oh nggih. Kulo kemutan. Apa itu? Bagaimana bakti sama orang tua? Ketika ada orang anak muda yang datang sama Rasulullah, siapa yang paling patut diperlakukan dengan baik? Yang nomor satu, ibumu. Wah, pinter. Yang kedua siapa? Ibumu, pinter. Yang ketiga, ibumu. Yang keempat, bapakmu. Lah, sekarang bapak mau tanya. Lah, niku mau ibu disebut ono piro? Telu, Pak. Lah, mbokmu neng omah ono piro? Setunggal Pak, berarti mamah kurang berapa? Kurang dua. Mungkin ngomong karo mbokmu niki lho masalah niki lho. Kenapa kok terkadang masalah orang tua atau keinginan sing aneh-aneh saking tiang sepai anak niku dikatut-katut ki. Lah cita-cita rawuh manakipan kepengen anake kados Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tapi subhanallah anak niku mboten dididik, mboten dibimbing kados dalane ibuke Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani niku nek bimbing niku pripun to nek ibuke Syekh Abdul Qadir Jailani niku sepae bimbing ampun tau ngapusi. Mungkur niku tok pesene. Dan zaman saat niki tiang sepah niku kadang boe ngejak tengpundi anake mesti dikandali. Ojo ngomong pakmu ya nek tak jak rene. Lho. Mengke bapake nggih ngoten dibel. Ana tagihan kreditan motore. Niku ngomong, angkatan ngomong bapak jek sare. Niki model sing model ngeten niki pun kebiasaan. Wah, anak polos diangkat teleponnya, "Halo." Katanya bapak, "Bapak masih tidur." Niki masya Allah, kanten anak pun dididik ngapusi niku mau terbentuk karakternya anak yang bohong. Bakal ngapusi sinten? Gitu yang sepai. Amilo, intini pun, mugi-mugi insya Allah, kawula lan panjenengan sedaya termasuk khususnya kedua mempelai dalam mau'idhoh hasanah utawi pengaosan atau acara resepsi, susunan resepsi niki mau insya Allah. Mugi-mugi sing paling penting Mbak Sofi dan Mas Munawar Said bisa menjadi keluarga yang diturunkan sama Allah Ta'ala sakinah, mawaddah, warahmah insya Allah. Dan mudah-mudahan pastinya insya Allah dengan saling mengerti, memahami, menyayangi hingga Allah Subhanahu wa Ta'ala ridho dengan mereka berdua. Begitu pula dimudahkan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah akan keluar dari mereka berdua dzurriyah at-thayyibah, minas solihin wa minas solihat, minal abidin wa minal abidat, minal hafidin wa minal hafidat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan semua yang hadir pada siang hari ini mudah-mudahan dijadikan keluarganya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Dan mudah-mudahan dijadikan putra-putrinya anak-anak insya Allah min ahlil Qur'an, min huffadil Qur'an, min ahlil hadis, min ahlil ilm, min ahli akhlakil mustafawiyah an-nabawiyah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan insya Allah dengan keberkahan para ulama kita, keberkahan para kiai kita, insya Allah dijadikan putra-putri kita anak-anak yang soleh-solehah, anak-anak yang dicintai sama Allah Subhanahu wa Ta'ala,
dan mudah-mudahan insyaallah pula mereka menjadi daripada anak-anak yang insyaallah anak-anak yang dekat sama Allah Ta'ala, para wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan siapapun yang belum berjodoh Allah Ta'ala mudahkan jodohnya yang soleh-solehah. Begitu pula keluar dari mereka semuanya keturunan yang soleh-solehah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan akhir umur kita, akhir usia kita husnal khatimah indal maut. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan insyaAllah akhir daripada usia kita iman wal Islam menetap di dalam jiwa kita insyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala ganti rezeki yang begitu luas kepada Bapak Marsyahid dan Ibu Insri Atun, insyaAllah diluaskan rezekinya arzak hisiyah wal ma'nawiyah, yang halal, yang thayyib, yang berkah, yang wasi' biduni masyakoh wala ta'ab min haithu la yahtasib. Dan mudah-mudahan semua tamu undangan yang hadir pada siang hari ini kembalinya Allah Ta'ala mulia akan hidup mereka insyaAllah, dimakmurkan waktunya, makmur rezekinya, makmur anak cucunya, hingga Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak haramkan semua yang kumpul di sini insyaAllah kumpul di depan Ka'bah melaksanakan ibadah haji dan umrah insyaAllah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan insyaAllah akhir daripada umur kita yang terakhir keluar dari lisannya ketika ajal menjemput tidak lain adalah kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahina liha ya hayu amin li mumit وَبَثْنَا لِهَيَا بَعِثًا فَأَنَا وَرَفَعْنَا بِهَا يَوْمَ لَيَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ بِحَقِّ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ النَّبِيِّ الْأُمِّي وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ وَسَلَّمَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْفَاتِحَةُ Amin ya rabbal alamin. Sedaya lepat kelintak-kelintunipun nyuwun agung ing pangapunten hamba pilih kata kekirangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sawarga, para tamu kekasih Sumara Putri, ingkang satuhu minulya. Mekaten kalau menggah hagenyo Darinje Al-Mukarram Habib Muhammad bin Yahya Barabbah ingkang micil saking tlatah Solo ingkang sampun hangaturaken satunggaling Waidatul Hasanah utawi ular-ular sabda utama piwulang utami. Dumateng kula panjenengan sami wabil khusus pinanganten kekalih hangge nyobadi amangun madyan ing bebrayan agung. Mugiyo ing tembe bisa dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah.